Donga ya serapa ora meyakinkan ngono. Kalau dhewe nak donga gitu. Pengiran tak warai bengko. Ngene rasa yo donga aku pokoke wis barno ngono. Pokoke ngaji ku wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampeyan delok ning gone Ihya, ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa diterima. Iku atuh gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Wong latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno, bocah kok goblok ngono bocah. Ya kula blak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng, moh ngene ngono kok. Sinau sik lagi njuk dongakno, terus tak contohno mau, sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kalau dongakno selamat gitu. Latihan sih, nak wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nak rong iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah iso sih. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah kok ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lan cara kula kira ngalim ngono wong ape kaji anggere salam template Gus dongane kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo dongakno aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten. Nek tak ulang. Akhirnya melok kabehan barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iku semun saged sedanten sedongan mabrur yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun pangeran ndak mesti nombong pangeran nabi ana men. Ayo padahal ana wong naik pak sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan ndak selamat wis pinter. Dadi nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa taradi. Bener ora. Mun agak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepura pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo wah nek ora di sepura perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula Jalalain barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing idolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran ku kepingine pangeran duwe turunan, piye kacau gak. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut
dawe Allah mbek Rasul. Coba kira-kira misalnya wah aku mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lugu kursi. Terus kursi ini piye? Wong ini swarga ana mebel. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil khawadis. Kalau Allah, kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur, dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tahu mikir ngono, mergo kira ulama. Sing mbok pikir, mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngeloni widadari keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Kau sekali bakas keliru. Nak delok terus piye Gus? Lha wis mulai keliru kan? Madepe ning ndi? Nak wong ning dhuwur apa aku atang-atang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fa Allah bi khilafi dzalik. Paham ya jelas ya? Mulane nak wiridan sanut ulama-ulama subhanallah subhanallah maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Jadi misalnya kayak ndang ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasa. Ketika kene nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasa. Lah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terus dari Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al manek termasuk ada enggak? Ada. Ya wis nak Allah di sifat mana ya? Al mu'ti ada, memberi ar-razak ada, tapi al manek juga ada, al qahar juga ada, al jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu bi anak donga ya sing fair Asmaul Husna sebut kabeh. Terus muni, tapi kalau rapal, alhamdulillah. Lah rapal ya rasa kecangkeman, wis rapal ya muni rapal. Tapi nak kepen dongan mandi Asmaul Husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati ora mesti apal akhirnya kok berdonga malah. Lah iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah, ambek pangeran hubungane masyaallah. Ketakutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan tobat. Lho coba orang munafik ku koyo apa le mangkel nombodoni nabi bolak-balik jeneng munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina in sa'a. Ya jajal pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik in sa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat tetep karuan wong munafik iki lho. Ane karo usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya nemen-nemen nek seneng biasa. Samlane iki pentingnya apa wiridan apa subhanallah subhanallah Allah selalu maha suci termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ora alim wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran misalnya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadis. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama darane Allah piye mukhalafatul la mukhalafatul hawadis itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken subhanallahi amma yasifun.
bi annalillahi kelan Umar ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing ikhlas lil mukminin. Uti lafat iku istisna mungkotion kang terputus fa innahum. Mongko sak temne al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini. Ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Ila ibadu wa mukhlasin leres sih. Ya kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin apa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah anak kowe mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au yatub. Iki kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Ora gak jelas. Ya ora jelas ya keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe bocah diurangnya ini ono kok. Jarene ngaji mulai piro kan 2000 piro? 2005 kudune salim. Mulane mbok khatam kapan mbok ora roh. Jelas nyembelih kebo usule rugen. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune rugen apa? Usule rugen dituruti lah sakake ning dunya. Ning dunya selara kabeh usul ngono ora ditampa. Kula kiyaine lah urun wis. Paling kebur kan piro to? Piro? Paling piro? 13 juta ya. 20 ya ndang dirumbung gak menake. Engko sing nyembelih rugen sing mangan rugen pokoke sing bagi wis pokoke Mbah Mustofa ya. Nak kono kan go mulai ben go mulai kira-kira dolen dagingnya dol. Kowe aja niat mangan berarti kowe ora urun, marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan ku jenenge marung apa? Alus. Sesian ngekeki ya wis kan ya. Tuh kok ana kebo urip go mulai dol. Lah iki kebone. Sing ngomong ape di sebelah ku ya sapa? Lah nek niat disembelih kayak mangan jenenge marung. Halus. Yo halal lo ya misale didol halal lo ya. Halal ya. Halal ya sebenarnya. Toko ana kebo dipasrano kene dol. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Duit sak mono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit itu qoribun minan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Khatam misalnya khataman saiki khataman misalnya malam Senin kok meh khatam Selasa kok nyembelih pokoke tuku apa tuku kebo terus terserah rugen dol yo karepe tuku wayah yo karepe kok oleh ngono iku urunan kok niat mangan itu jenenge marung apa bareng sing urun akeh lha aku urun akeh kok keduman sithik lho piye. Serau usah kang nak ngamal sing ikhlas, napa? Nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipaksa ikhlas itu dipaksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Nek karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lha opo kaya ora ono pangeran. Pangeran udat sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip ya mbek pangeran. Nek misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk, kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan udah arep-arep piye. Waeling-eling ya sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu kali ke gedeng munafik aku lah yo gedeng mbek munafik pol gedengku wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik ya pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda ni adrib unuka. Nabi keizin tak patenane. Saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mbek Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insa'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak meskipun yang tetap munafik ya
Coba orang kafir saja yang di perang Uhud, yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Oh coba apa kowe gedeng tuh. Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye lah dul, kowe ora melok dadi pangeran kok. Nah kecuali setelah di akhirat Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita karena akhirat itu sudah final sudah final dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar. Tadi syarat final itu kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya jelas ya? Itu beda. Lah kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah, kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu.